Atuk Bawang. Apa gemak? Leren sik ya awake dhewe rak wis suwe to iki mau miber ning dhuwur. Iya, leren sik ya ora apa-apa. Ya ngira pantes sinambi kalane nganggur. Nek omong-omong rak ya kena-kena bae. Ngomongke bab perkara apa? Ngene. Nadyan aku karo kowe iki kewan iber-iberane ya klebu titahing Gusti to. Lah iya to, piye to? Nah, nek pancen aku karo kowe iki titahing Gusti rak ya dikepanke duweni gegayuhan. Ayo kena. Gegayuhan apa? Ngene. Aku mung kepengin takon karo kowe, besok kowe nek mati kepengin mati nganggo cara piye? Coba. Oh, alah mak gemak. Wong uripe sak mano iki kok gagas nek mati piye? Aku karo kowe ora mati dipelinteng wong ora matur nuwun. Lah kok dadak werna-werna alah. Wis to, ora usah muluk-muluk. Lho aja ngono to. Jare mau rembugan. Nah rembugan yo kira-kira sing eneng intisarine duweni gegayuhan apa ngono lho. Ha wis nek kowe kepengin mati cara piye? Ngene yo. Mati kuwi ana 3 bab, ana 3 tataran. Pamane siji kena denarani mati nista, 2 mati madya, kaping 3 mati utama. Nek mati nista kuwi piye? Mati nista kuwi patine wong ngendhat, patine wong lalu. Lho. Patine wong ngendhat, patine wong lalu. Iya. Kuwi nista, ya nista. Wis pikiran. Lah ya kuwi. Sing diarani kuwi wong kafir iki ya ngono kuwi. Lho, sik to. Kowe iki tok ngomong sajamu kok kaya lah ya no. Kok diarani wong kafir? Wong kafir iki wong sing ora percaya karo Gusti, ora percaya karo panguwasane Hyang Agung, ora percaya karo Gusti Allah. Kuwi diarani wong kafir. Lah saiki wong sing mati nglalu kok diarani wong kafir ora percaya karo Gusti iki piye? Pamane ngendhat. Terus saiki ngombe racun. Ya toh? Ya iso mati. Sing karep mati kuwi menungsane apa Gusti? Ayo, aja ngombe racun, aja ngendhat, aja ngebom, tak jek urip. Ya ora? Iya lah iya, sing karep mati rak menungsane. Gusti iki urung ngeparengake menungso mau mati. Lah aku ora percaya karo Gusti. Iso mati, sukmane munggah. Rek iki bodhon bae. Neng kono ketemu karo pamane karo malaikat. Takoni, "Wan Yandi, kula badhe minggah dhateng swarga." Lah sing ngakon kuwi munggah nang swarga sapa? Gaweanmu ki urung rampung ning donya. Ayo bali. Bali sukmane. Lah arep bali nyanggon ragane wis ra eneke cermuk ki. Ora piye? Lah dadine rak ming kelambrangan. Engko entek-entekane ya mung nyusupi cah sekolah kejet-kejet ngono kae. Kuwi ya bangsa kaya ngono kuwi. Oh dadi ngono kuwi ana apa ora? Ning nyatane kaya ngono kuwi rasaku. Iki penemune mung penemune manuk gemak. Kuwi mati nista. Mati madya kuwi patine wong lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung nalika uripe. Nek uripe tumindak bener becik ya wis to, mesti entuk panggonan swarga. Nek tumindake kuwi nista gawe cilaka, murka, ngongso ya mesti neraka nggone. Ya. Lah saiki nek mati utama. Lah mati utama iki sing tak gayuh. Mati utama ki patine Pendhita Semedi, senopati perang eneng paprangan, matine ngulama eneng tanah suci iki mati utama. Mati belane marang bener. Nek satriya belani jejeke ngadil. Kuwi najan to mati dadi keparinging Gusti mesti bakal entuk swarga mulya. Oh ngono. Kuwi iki manuk duwe gegayuhan kang luhur. Apa meneh menungsa. Menungsa kok gendulak-genduli gek sida gek ora. Nek wani coba diwedi, nek wedi ya coba wani.
gregah kaya ginugah Sang Sena. Dupi midhanget reraosanira. Manuk gemak lan patuk bawang rumaos wirang bebareng. Kaya den semoni, kaya den garapi Sang Bratasena. Pepuntoning tekad Sang Bratasena. Nenuwun marang purbaning Gusti harus nyemplung tenging samudra minangka bunadyanto mati utama mati ngrungkepi kautaman. Bratasena wis kalanging kapti netra manjing kalanging samudra tan ajrehing ombak gedhe Ponang tirta pawito tutuing kulo sayakti angasang rata
naga Batnawa sak bongko tingeta gedene nyawel wentis tiang gubejangga kaya pedhut-pedhuta gulune Sang Bratasena. Ananging rikala semana maksud pinaringane nget Sang Bratasena dayaning pusaka mani ing Candrama sesotya mani ing Candrama peparingira Sang Hyang Bathara Bayu petela piguna kumrating Sang Bratasena. Nadyan kraos kalamun pawen iki Sang Bratasena cinawel wujude naga tutuke naga sigra binenggang ananging amargi benggang tutuking punang naga nyarengi kuku Pancanaka madha sekilan dawane sami sakala manjing lak-lakane naga sinebrak suwek cangkeming ula pejah kapisanan naga Batnawa. Riwusnya pejah naga Batnawa sinwek cangkeme dening Sang Bratasena. Dadi abrit toyane samudra sakjung pesagi wiyare karana kalubiran ludirane naga Batnawa. Sang Bratasena datene nget Purwadaksina kaya-kaya ngambah ing alam luyut jroning Sang Sena Kapidara. Dak ana cahya manter nyada lanang hanyembuh daya kekuatan kang satemah Sang Sena pungun-pungun kaya wungu saking nendra. Sawise pulih bayu anggane Sang Bratasena jemeneng jegrek yayah tugu Sinukarta dahat ngungun jroning galih karana mulat cahya murup muncar nanging datan balerengi. Nadyan kinedhepaken wola-wali paradene datanica teka kayata mangkono ucape Sang Bratasena. Wah, aku iki apa ngimpi apa kepiye? Yen ngimpi wong nyatane aku ora rumangsa turu nanging yen kasunyatan kok nglengkara temen kedadiane. Iki kok dadi malah ana bocah cilik manggon ana kene. Gus. Kowe bocah saka Wentilan sapa jenengmu? Teko kowe manggon ana kene. Kulup. Bratasena. Wah, kemetak, kementus. Anggepmu apa? Bayi wingi sore nyebut aku Kulup. Ora sejatine kowe kuwi sapa? Bratasena, sumurupa sejatine aku ya kowe, kowe ya aku. Wah, ucapmu malah bingungake.
Anane kowe bingung amarga kowe durung dunung. Aja lelungitan tembungmu. Bratasena sumurupa. Pancen iki papan kang rungsit dununging tembung kang lungit. Nurasadi ngah manungsa bisa tumeka ing kene apa meneh bisa sabejagong kelawan jeneng ulun. Bratasena sejatine ulun iki sang Uruci Bathara. Ya Dewa Ruci dumunung ing gegayuhanira nggih. Sewu lepat diagung pangaksawa paduka anggen kula jemantha penjawit cubluk ing pangertosan kula Pukulun. Iya kula Bratasena kaya ora dadi ngopo kejaba saka iku pata sababe paran darunane sira kedarang-darang nganti sira rewangi Andrapati apa sejatine kang sira upadi nggih. Aduh Pukulun, mugi kawiningana inggih awit saking kadrenging manah parikedah gayuh ngilmu kasampurnan inggih sangkan paraning dumadi menika Pukulun. Oh ngilahing Hastungkara Sidam titah ulun nggih Bratasena. Yen to pancen mengkono sedya lan gegayuhanira ulun kang bakal minangkani sumurupa nggih Bratasena. Sejatine ilmu kasampurnan utawa sangkan paraning dumadiku werdine mengkene. Ngilmu kasampurnan iku nggayuh mati kang sampurna. Kosok daline mati sampurna mau kudu disangkani urip kang sampurna. Uripe wae ora cetha lan ora sampurna, aja ngaya-wara kepengin mati kang sampurna. Loro-loro ning atunggal iku ora bisa den pisahake, pramulane kudu ngerti sangkan paran. Liripun kados pundi Pukulun? Lire mengkene, sangkan paran iku werdine urip kuwi saka sapa, urip iku arep ngopo, pungkasane urip kuwi kepriye. Aduh Pukulun, wimbuh nyambut-nyambut raos kula pramila babar pisan tumunten kadhawuhna Pukulun. Bratasena Purhanira nggih, mula ana tembung urip iku saka sapa. Urip kuwi petaringing kang maha urip, yaiku Gusti kang urping dumadi lantarane Bapa Giyung. Sira lair ing alam donya. Lah sak banjure urip iku arep ngopo? Sejatine urip iku diutus dening Gusti kang gawe urip dikon ngopo? Kadawan nindakake darmaning uripe manut kelawan kodrate nalika sira urip. Yen sira ki nudratake dadi satriya ya tindakno darmaning kasatriyan yaiku siji memayu hayuning jiwa lan kaping pindhone memayu rahayuning kulawarga sarta kaping telune memayu rahayuning sasama pungkasane memayu hayuning bawana kanthi adhasar jiwa kabangsan kinantenan kawicaksanan linambaran rasa katresnan. Tembung katresnan ing kene Bratasena tresnane priya lan wanita nanging tresnaning bebrayan tresna samaning dumadi mekaten Pukulun. Iya sateruse pungkasaning urip kuwi apa? Pungkasaning urip iku bali marang ngarsaning kang maha urip tegese ibarate macan mati ninggalake walulan gajah mati ninggalake gading menungso mati ninggal amal soleh kang murakapi tegese ninggal budi pekerti kang becik satemah tinulodo mring bebrayan agung. Aduh Pukulun, padang trawangan raos sing manah kula kados lumampahing wanci dalu kepapaking obor sewu
Selajengipun kula kedah kados pundi kula Bratasena kawruhana ya nggih mengkono mau lagi gampang diucapake nanging yekti angel katindakake sababipun menapa sababe manungsa urip iku kedunungan nafsu patrang prakara kang sanyata ngribeti marang urip dene nafsu papat mau darbe cahya ireng kang aran nafsu luwambe karep memangan ngombe lan sare cahya kang abang aran amarah kang jalari manungsa darbe watak sumungah sesungaran teksura sapa sira sapa ingsun lan brangasan dene cahya kang kuning aran supiah kang mahanani manungsa darbe watak milik iren-meren drengki srai tur karem saresmi ulah kridaning priya wanodya dene cahya kang putih kang aran mutmainah kang jalari manungsa darbe watak welas asih demen tetulung mula kala mangsane cahya putih iku den sengiti cahya kuning abang lan ireng mekaten kulun iya mulane Bratasena murih bisane sampurna uripmu iku kudu bisa milah lan milih endi kang mikolei tumanjane bab nafsu mau becike menungsa kudu bisa ngendhaleni nafsune yen denumbar ngombro-ombro dadi rubeda ngraribeti marang gegayuhan kang utama inggih pukulun murih ganepe kang sarta sira aja nganti tidha-tidha coba sira manjinga marang guwa garba ulun liwata lengeng karna ulun ingkang tengen aduh pukulun menapa kelampahan kula badan ruwa birawa manjing sarira paduka ingkang alit kados mekaten Bratasena wis raja maido marang pangwasa ulun tumuli tindakna Bratasena sakwise sira manjing guwa garba ulun sira nyumurupi kahanan apa nggih Pukulun kula nyemrapi cahya maya manca warna ingkang gumolong Bratasena cahya manca warna kang gumolong iku kang sinebut pancandriya maknane mapan ana pandulu pangrungu pangganda pangrasa lan panyipta werdine mapane ana netra utawa mripat karna utawa taringan grana utawa pangambu pangrasa utawa lasaning lidah panyipta utawa pamikir tegese ati kabeh mau minangka pirantining urip kang mapan ana ing jagat cilik ya jagating manungsa saiki kepriye Bratasena duh Pukulun raos kula sampun marem temah tumanem mantep madhep raos kula sampun kraos mapan wonten mriki kula mboten badhe kumedah wangsul dhateng alam kula sekawit lulu Astungkara sidam sekaring dawana langgeng Bratasena sira aja nglak laku nggege mangsa durung wancine sira mapan ana ing kono amarga durung sampurna uripmu ana ing alam donya akeh jejibahan kang kudu sira rampungake iki mono ibarat wong memangan lagi cip-icip tembunge sira wis bangkit miyak warana gaiping Gusti wis Bratasena aremna netramu weningna ciptamu karben ora warsa ideping tekadmu sendika mangestaken dawuh paduka Wangadi Pukulun dumeling swantening Sang Uruci Bathara sung pemut marang Sang Sena pramila daya-daya Sang Sena angremaken netra miwah ngeningaken cipta Sang Sena wis pana jatining ngilmu kasampurnan kang sarta sangkan paraning dumadi medal saking guwa garbanira Sang Uruci Bathara temah geleng gumolong agegelung minangkara
kacarian raos sing penggalih. Bratasena wonten dawuh Ulun. Nah, nalika ing ngarep Ulun paring dawuh yektine aku ya kowe ya aku. Iki mungkin Narya Pratandha Kalamunta. Jeneng sira iku mau Araga, aku iki Sukmane. Pramula nalika semana Ulun paring dawuh manunggaling kawula lawan Gusti antarane jiwa lawan raga. Kowe bisa tumindak apa wae karana ana aku. Nanging aku ora bisa tumindak apa-apa yen to tanpa jeneng sira. Sira bisa ngucap karana ana aku, nanging aku ora bisa ngucap tanpa nganggo tutuk kang mapan ana jeneng sira. Mekaten buku. Iya. Mula kang saka iku nggir Bratasena ya sira Werkudara. Wektu dene iki wis gumolong agegelung minangkara cendhek ngarep dhuwur mburi. Tegese sira aja mamerake marang kaprawiran, aja mamerake ngelmu. Kabeh pimo peparinging Gusti kang akarya jagat tindakno manut kelawan paugraning ngelmu kang becik. Ulun bakal nunggal sajiwa kelawan jeneng sira. Jeneng sira Ulun paringi tetenger Sang Bima Suci.